Rekata sang Gatotkaca dinon Mabakaraka Suta Takapira Kresna Paralta manahar muji saktinira sang peke ing ujaran wang-wang semu ngaglah wonten Delanggung Atmajendra Njoripati kasih Raden Harya Gatotkaca Raden Gatotkaca kondhang pawakan pabrik sabab awake sarwa wesi. Jempol pangot driji gunting sumsugala otot kawat balung wesi wulune dom sikute petel lengene bindi. Dlamakane pacul cabaya asli weton metesih. Keringete Banyumaki nek pipise ndrim. Ngagem konang caping Basananda mataing caping Basananda lamun tana jawah ora kodanan ana panas ora kepanasen. Ngagem badhong kewangkara uncal walastra uncal kencana celana cindhe puspita ngagem warangka ladrang tinaretes ing sesutya ngagem konang kotang ontra kusuma melok-melok sak tebok jembare Raden Harya Gatotkaca keparengipun nedya ngambah dirgantara njejak Bantala prapteng akasa sumusuping Jaladara. Ana dongeng entik-entik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katibasa
wis miber panonku patinggal piyur. Durung sanggonku nggih dalem. Iki ana satriya bagus gagah pideksa brengose sakepel sisih. Sapa kowe? Tambuh marang aku, Raden Gatotkaca. Dampyak-dampyak iki barisan saka ngendi? Lekno mripatmu jerengen gobokmu, Gatotkaca. Mburi saka Mandaraka. Kanca rawange Raden Burisrawa, Surasekti kang dadi aranku. Surasekti ya. Ana parigawe apa tekan Dwarawati kene? Ngombyongi Raden Burisrawa anggone bakal dhaup kelawan Dewi Bratajaya. Sumurupa dene iki Dewi Bratajaya bakal kadhaupake dening Paman Permadi. Sapa wae sing bakal ganggu gawe musuhe Gatotkaca. Barat ngemping loro ngencah pati. Candak sabet ki perbiatan kelakon gilang-gilang kuwandamu kowe Gatotkaca. minggat kowe Gatotkaca.
awakmu. Weh. Wah. Wah. Hit. Wah. Oh. Wah. Oh, oh, wes. Wah. Wah. Hot. Weh. Wah. Oh, hit lo. Hit. Push. Oh. Hit. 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 Wah. Wah. Weh. Wah. Hit. Ah. Wah. Oh. Es mati. Wah. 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 Oh. Waduh. Ya, durung kalah aku. Oh. Ah. Ah. Hoi. Wah, wah. Ah, tadadau. Wah. Oh. Ah. Oh. Eh. Bus. Ah, ah, oh, oh. Mati aku. Pas. Hi. Wah. Mati. Wah. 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 Biar. Oh. Itian mencorong dadane ke meteor. Gatotkaca aku kowe sapa? Prawira Santi. Ayo ngejak pirang dina lak ladeni Jogeta kowe. Wet. Wet. Wah. Mati. Hus. Wah. Hi. Wah. Wah. Oh. Oh. Gas. Oh. Oh. What? Wah. Waduh. Mati ya. What? Oh. Oh. Wah. Oh. Wah. Oh. Oh. Ah. Eh. Wah. Woi. Wah. Ya. Woi yo. Wah. Oh. Whoa. Wah. Oh. Wah. Oh. Woi. Wah. Ya. Wah. Oh. Wah. Ya. Wah. Oh. Wah. Ah. Wah. Ya. Eh. Wah. keparat sirama nungsa Gulungan genderamu wani tanding kelawan mami mongko ana kekawanmu bintang samudra kang bakal magut ana pupuh iki satria
kon sayakti. Sopo mungsuh ayo? Apa siratan ajre sing alena praptek lampung Sewu bareng maju 100 bareng ambrus. katokno budinira sira mesti bakal lales. Satriya hamyu bareng mangarsa. Latyalah. Kayana menungso gedhe dhuwur sapa jenengmu? Jenengku Werkudara. Ana buta yak-yakan tekan Darawati kene kowe sapa? Ya. Iki ruwange Raden Burisrawa. Sing bakal ngombyongi calon lanang saka Mandaraka kang bakal dhaup kelawan Bratajaya putri Darawati. Bintang Samudra aranku. Bintang Samudra. Ana paran Werkudara sumurupa. Dina iki Bratajaya bakal dhaup karo Adhika Permati. Sapa wae sing bakal ganggu gawe marang Permati lan Bratajaya musuhe Werkudara. Wah, sugih kendel Bondowani. Geget siung pengapit piale aran kowe. Wah. Edian kowe. Hei. Hut. Wah! Ambruk. Hei.
Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing alis risang maweh gandrung sabarang kadulu wuger moyak mayik ya Diwas kebeneran ana kene aku ketemu karo kowe Permati ya dina iki jarene jagat lagi ngundangake yen Bratajaya jare pacanganmu. Ngono ora? Jare kowe bakal dhaup karo Bratajaya. Sumurupa Permati, dina iki Bratajaya bakal dadi judune Burisrawa. Burisrawa, aja sumekeyan sing dadi ucapmu. Ana kene dibuktekake sapa sing pantes dadi garwane putri saka Ndarawati. Permadi apa Burisrawa? Yen pancen kuwi bisa ngelangkai bangkene Permadi boyongen Bratajaya Burisrawa. Lalak remet yadi-awu kowe Permadi. Lampune meneng ae lampune. Woi! Mati. Woi!
Waduh Koko Prabu. Kula nyuwun senjata pitulungan Koko Prabu adoyong, adoyong. Cilaka niki Koko Prabu cilaka. Burisrawa. Kowe iki yo gene. Kowe iki yo gene. Waduh Koko Prabu. Kula kasembadan perang tanding mengsah Permati wirang menapa ingkang kula sandang. Menawi kula kasar mengsah Permati pinggir labrake Permati. Wah, udar kowe Permati. Di Permati. Adimu Permati ndi? Goleki Permati yo gene. Adiku Bratajaya dimen dirabi karo Yayi Burisrawa. Permati kon minggat. Permati kon golek bojo dhewe. Ora usah Bratajaya calon bojone Burisrawa. Ketemu sumber perkarane. Kowe nglincati janji Bratajaya kang sarta Permati kuwi wis gandeng ruang, wis pacangane. Lah kok arep gagalke, trimo arep olehke Burisrawa ora iket. Endi permalah patenane? Kowe kakange mbelane apa dalak lokke sak dosamu, bangsat. Yayi. Bisa. Wah. Hangro sesumbar lindro bumi gunjing Bumaldo kundur ketuk Jeliteng Kresna kakangku ora usah dipisah bule wong tuwa ratatanan kon maju rene tak idyak mudar joceluk Werkudara bangsat elek kowe jarak perkara karo Baladewa. Sampun Koko Prabu sampun. Koko Prabu Mandura lan Nyai Werkudara iki rak wis padha sepuh to. Iya. Nek wis tuwa ki nak rotatanan ora sak karepe dhewe. Sing sak karepe dhewe bule kuwi. Kowe ora kena ngluputke aku. Lho nyepelekke kowe. Apa ora dipisah diadamu tiban nenggolong leyang nyawamu. Apa ora dipisah cubles pancana kemudiar kowe. Wis. Ki do iso leren ora? Iso. Nyuwun sewu, Koko Prabu Baladewa sak sampunipun kula sapejagong catur netra. Piye Kresna, piye? Sak sampunipun kula sabejagong catur netra kaliyan Yayi Bratajaya utawi Yayi Lara Ireng. Tinemunipun jebul Yayi Bratajaya anggadhahi bebana. Yayi Bratajaya njaluk bebana apa Yayi? Apa bebanane? Suwawi kula aturi paring dawuh Duh Koko Prabu. Sinten kewala saged mboyong Bratajaya lamun ta? Ing tembe dhaupe temanten kedah kinurmatan gangsa Lokananta. Ingkang munya ing awang-awang temanten kakung kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik turangga asirah buta. Kejawi menika kedah mawi serah-serahan kebon danu pancal panggung cacah 150 dosa. Sinten mawon ingkang nyembadani menika inggih punika ingkang menang boyong Kyai Bratajaya.
Piye Bresrawa? Bresrawa. Kados pundi kok ora, Bu? Piye? Kira-kira kowe saguh apa ora nyembadani bebanane Bratajaya? Ya kuwi mujuti ungeling gangsa Lokananta ingkang munyuk ing awang-awang. Kreta kencana ingkang tinarik turangga sirah buta. Kang sarta serah-serahan kebondanu pancal panggung. Cacahe 140. Yen iso muni iso, yen ora muni iso. Yen ora muni ora. Ayo, kowe iso apa ora Bresrawa? Sagah. Iso tenan? Sagah. Pun kula niati kok. Nek ora Bratajaya luwung ora rabi sak jekin dumblek kula. Sago tenan? Sagah. Angele ndak umum. Nganggo gamelan Lokananta barang. Leren pesening cukrik. Sagah ora, Bu? Yo, yen pancen bisa. Mengko yen ana apa-apa yen butuh bantuan kandha karo Kakang Mandura. Sedeka kok ora, Bu? Anakku Permadi. Wonten dawuh Ibu Kunti Talibrata. Kowe putrane Sinuwun Pandhu Dewanataja gawe wirang Sinuwun Pandhu Yonggir. Jenenge satriya kuwi yen pancen pinasrahan bebono digaya ngapa lan kepiye wae kudu disembadani. Aja wasumelang rasamu pun ibu melu ndedonga muga-muga kasembadan setiamu dhaup kelawan Bratajaya. Caranipun kados pundi kula nyadong dawuh, Kunti ibuku. Bebono saka Ndrawati angel-angel. Banjur piye iki? Werkudara piye? Kowe tak pasrahi ngupadiya kreta kencana kang tinarik turangga sirah buta. Ning ngendi papan dununge? Bengi-bengi apa ana rentalan kreta? Kreta kencana kang tinarik turangga sirah buta kuwi sing ana mapan ana Praja Singlapura. Sawana Prabu Bisawarna. Sapa kuwi? MC. Silien kreta kuwi Singlapura. Ya nang Prabu bisa tak pamit. Permadi kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Munggah kayangan Suralaya nyuwuna senjata pitulung marang pukulun Bathara Guru. Ampil wujude gangsa Lokananta ya kula.
Kanjeng Eyang Kunthi Talibrata. Kang wayah pun Gatotkaca nyuwun dawuh kula kedah menapa. Bebanane kurang siji. Ya kuwi serah-serahan kebon danu pancal panggung cacah 140. Mapan wonten pundi kebon danu pancal panggung menika Eyang? Suwawi kula aturi paring dawuh. Gatotkaca putuku bocah bagus. Coba mlaku ngener ngulon parane papane ana tengahing alas. Ing kono mengko bakal ketemu dalane. Kowe bakal ngantokake wujuding kebon danu pancal panggung kuwi mau Gatotkaca. Nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Saknyatane jan seret winangun mong termangaluri rinep kamuni rinandu wirangan wirasa kami arsi angin sesidenan keplok kepinjalan suwe-suwe anuju prana bangke bongkilahing sekaring buwana langding. Permadi jeneng kita datang sun timbali marak mring kayangan Suralaya paran gatining sedya. Kepareng matur pukulun kula sowan wonten kahyangan Suralaya kula namung badhe nyuwun sanjata pitulungan. Pitulungan bab apa Permadi? Prasajan kemawon kula badhe dhaup kalian Putri Ndwarawati pun Bratajaya. Nanging temanten Putri Ndwarawati kala wau nyuwun bebono, dhawuhipun temanten kedah kinurmatan ungling bangsa Lokananta. Pukulun jagat ginelar menika mboten wonten ingkang darbi gamelan Lokananta kejawi paduka Pukulun Bathara Guru. Mila kula nyuwun senjata pitulung keparenga jroning kula dhaup kalian Putri Ndwarawati paduka Pukulun kersa paring pangestu kanthi srana gamelan Lokananta Pukulun. Iya, ulun Bathara Guru anyaguhi Permadi. Besok menawa wis titi wancine jeneng kita Permadi dhaup kelawan Bratajaya, gamelan Lokananta bakal munyo ing awang-awang sak dhuwure langit Ndwarawati. Muga-muga kasembadan owang dadi sedya manggonmu bakal jatuh krama kelawan Putri Ndwarawati Bratajaya lara ireng Permadi. Ora mikir Kusungan sambung sabda sangga kunjang ganti
Buris Rawa bakal mlebu sajroning alas. Kinutang-kutang tansah Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Truk. Pagi Gong, pagi Mas Le. Nah. Ketemu ana Patet Songo segmen 2 goro-goro. Perkara lakon Paratakrama mengko sambung bubar goro-goro sing baku iki seneng-seneng dhisik. Dikendhoni swasanane. Wah iya. Ternyatane nyambut gawe kuwi yen didasari kanthi niat seneng, niat bombong ki wektu ora krasa cepet mlakune. Ngono. Heeh. Ora krasa ki ya wis jam 2 punjul. Heeh. Iya. Iki masih dalam rangkaian adicara tasyakuran pernikahan utawa ngunduh mantu. Nggih, Mas Gareng. Sing baku Mas Gareng donga napa kagem Kang Mas Ahmad Ari Kurniawan lan Mbak Evi Yuwani Rofiah sing wis kekasembadan palakrama Mas. Dongaku banyu mili kok Truk. Piye? Muga-muga dadi keluarga sing atut runtut reruntungan pindhane mimilan mintuna. Amin dongane apik, dongane becik. Dik Bagong donga apa kanggo temanten sakloron? Dongaku Truk, muga-muga enggal diparingi golek kencana kang bisa tata jalma